Ini kok sing jawab rada ado-ado kabeh gak ketok iki ngajine demit-demit iki. Jane lek wane ngono khol malih Bapak Ibu niki disalap ngajeng sedaya disekat ngoten mawon. Nah niki sing niki Pak Ibu-ibu lang ngrungokno video niki. Gak ketok yaine piye to, nggih. Nah, nggih to. Terus sakniki kok padha rebutan rewame, padha duduhan nasab. Aku nasab iki. Lek kelakuane gak cocok ambek syariat, ado ambek perintah Allah, gak bakal iso dadi mulya. Umpama iso mulya ngoten mboten awet, Mas. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, modar. Awakmu lek nyeluk aku kudu kiai, kudu syekh, mboten perlu. Lho lek Allah wis ngangkat derajate, sapa sing iso nglawan? Nggih mboten? Gak usah dipamer-pamerno, aku lho keturunan syekh kok. Aku keturunane bahkan dina iki akeh wong sing ngaki-ngaki duriyai Kanjeng Nabi ben dadi wong mulya. Gak usah janjane. Pokok jenengan buktekno takwa lan imane nang Gusti Allah bakal mulya dhewe. Allah sing bakal ngangkat kemuliaan niku nggih mboten? Nggih. Rata-rata wong urip pancen kepingin kepenak ya kepingin slamet. Lah ngoten to nggih. Mangkane ten pundi-pundi menjelang akhir tahun padha ruwat desa. Oleh mbah oleh wong njaluk donga. Sementing lak ndonga nang Gusti Allah nggih nggih. Lho nggih. Ndono njaluk slamet nang Gusti Allah oleh. Wong pancen kula jenengan iki kawula sing mboten gadah kekuatan napa-napa. Nggih mboten. Sing gadah kekuatan namung Gusti Allah, sing pantes dijaluki nggih namung Gusti Allah, ngoten lho. Lho Gusti Allah pun ngajangi to, Pak. Dawuh Allah, "Ud'uni astajib lakum." Jalu sira kabeh nang aku, astajib lakum, tak sembadani apa sing dadi penjalukmu. Njaluk napa kemawon njaluke nang Gusti Allah. Lek pasalah pelantare wasilah nang Kanjeng Nabi, wasilah nang wong sing soleh-soleh, monggo. Tapi njaluke tetep nang Gusti Allah. Lha ya kudu. Lah kula jenengan mboten njaluk niku lho. Wong kekuatane mboten gadah. Kehebatan nggih mboten gadah. Sing duwe kehebatan, kekuasaan segala bidang namung Gusti Allah. Mangmula tapi nggih kula jenengan kedah sadar jenenge wong njaluk niku kudu apik mbok sing dijaluki nggih mboten. Jenengan njaluk tanda tangan Pak Lurah iku kudu apik mbek Pak Lurah. Jenengan gak wawu Pak Lurah njaluk tanda tangan ya moh nggih mboten. Nah cobi jenengan teko nyukunyu nang Pak Lurah padahal gak tau kenal nang Pak Lurah, mboten purun lurahe, Pak. Lah jenengan kepingin donga gampang diijabah dening Allah, kudu parek mbek Gusti Allah. Lho carane piye? Mangkane jare Kanjeng Nabi ana 2 perkara lek dilakoni gak ana sing nandingi keutamaane. Apa diantarane? Iman, nomor 1 iman nang Gusti Allah. Lho lek panjenengan wis iman nang Gusti Allah, yakin nang Gusti Allah, berarti segalanya apa yang dimiliki Allah kedah diyakini. Allah perintah yakin bener nggih mboten. Panjenengan niki repot to, Pak. Njaluke nang Gusti Allah nek diperintah mboten purun. Nah ini kan angel. Jenenge apa niku? Kuli gak manut majikan. Ya repot to. Lho wong niku ben jenengan gampang dijabah, gambarane gampang tentunya, Pak. Jenengan nyambut gawe, mbek jeragane patuh, jam kerja disiplin, muline rada kari. Yo kadang-kadang lek ana wektu nganggur, sowan nang jeragane mbek nggawa gedang, nggawa ayam panggang, ngoten-ngoten niku nggih. Lho niki bose iki mikir, lho karyawanku situ kok cek apike. Kerjane disiplin. Muline ya disiplin. Kok arang-arang sowan nang omah nggawa liyane gurung diangkat pangkate Pak, diangkat dhisik nggih mboten.
Ya rono sae mbek bose. Nang Gusti Allah ya ngono. Lek jenengan kepingin gampang dimulyake dening Allah, semenungso niku mulya ndake niku Allah sing ngangkat derajat nggih mboten? Nggih, Pak. Lho lek wis Allah sing ngangkat derajate sinten kemawon mboten saged Pak ngedukke nggih mboten. Contoh lek wong dimulyakake kaya Bunyai Sekar Dadu niki contoh gampang mawon. Lho iki lak termasuk daerah rawa-rawa ado masyarakat to Pak nggih. Nggih mboten. Munculnya desa kepentingan ya iki ikut andile lantaran Allah liwat Bunyai Sekar Dadu nggih mboten. Nek kula ningali critane sangka juru kunci sing jaga niku, Bunyai niki diinggirno ale iwak keting nggih mboten. Lho, niki kan jadi gambaran. Makhluk mawon gelem mulyake mergo wong wis dimulyake Gusti. Gak perlu dipamer-pamerno. Awakmu lek nyuruh aku kudu kiai, kudu syekh, mboten perlu. Lho Allah wis ngangkat derajate, sapa sing iso nglawan? Nggih mboten? Anjen nyatane Bunyai niki lho. Nggih. Sampai iwak mawon lho Pak mulyake coba. Diinggirno. Akhirnya dadi dimakamke mriki, dadi desa kepentingan dipe dengan saking iwak keting lak ngoten to nggih. Nggih. Lho niki sedone mawon wong lek wis dimulyake Allah sik tetep mulya, Pak. Nah niki, kula yakin sing rawuh sedaya niki lek cara hubungan sanak darah mboten enten kali Bunyai. Nggih mboten. Enten ah, enten ponakane ati iki. Nah mboten. Njenengan tepe-tepe mriki lha apa? Lho, dicintake, dirinduke dening Allah, dimulyake mergo nglawuhi wong sing dimulyake Gusti. Niki mboten sanak, Pak. Wong kadang-kadang kula njenengan mati, anake gak iling kok. Nggih. Aja maneh wong liya, anak dhewe sing digedhekno, sing disekolahno lho, Pak. Kadang-kadang ndongakno ya moh, nggih mboten. Lah kula jenengan hubungan sanake mboten, ndongakno saben taun, ruwat desa saben taun, dikholi saben taun, nggih mboten. Lho anak kula jenengan wong ling gak patek mulya, Pak. Paling banter 7 dina. Ya suwe-suwene ya 100-e, 40-e, 1000-e, nutup wis. Nggih mboten. Ha niki Bunyai sanak kadang ya ora dikholi saben taun. Napa? Ya mergo wong wis dimulyake dene Gusti. Dinane iki wong padha kepingin junjungan mulya-mulyaan. Sampai jenenge dicentono Syekh ben ketok mulya. Ngaku-ngaku keturunane wong hebat ben diarani iso mulya, mboten usah. Pokok janji jenengan purun daftar dadi mulya ginamung nang Gusti Allah. Carane piye? Ditingkatke nilai iman lan takwane nang Gusti Allah. Lho Allah Taala pun buka kunci to, Pak. Wong sing mulya niku ya wong sing takwa nang Gusti Allah. Dawe pun cetok. Inna akramakum indallahi atqakum. Gimana? Sak temene wong sing paling mulya yaiku wong sing paling takwa nang Gusti. Gak usah dipamer-pamerno, aku lho keturunan Syekh iko. Aku keturunane bahkan dina iki akeh wong sing ngaki-ngaki duriyai Kanjeng Nabi ben dadi wong mulya. Gak usah janjane. Pokok jenengan buktekno takwa lan imane nang Gusti Allah bakal mulya dhewe. Allah sing bakal ngangkat kemuliaan niku nggih mboten? Lho nggih. Lho sakniku padha rebutan rewame, padha duduhan nasab. Aku nasab iki. Lek kelakuane gak cocok ambek syariat, ado ambek perintah Allah, gak bakal iso dadi mulya. Umpama isok mulya ngoten mboten awet, Mas. Setahun, 2 tahun, 3 tahun modar, nggih mboten. Tapi lek Allah sing mulyakno sampai yaumil qiyamah. Sampeyan delok tingali. Sunan-sunan Wali Songo pirang-pirang tahun ganok pot lerene Pak orang wong ziarah, nggih mboten. Ndongakno
kepingin barokai padahal sanak kadang ya ora nggih mboten ya karena beliau berjasa apik uripe nandur iman lan takwa nang Gusti Allah manfaati nang menungso monggo jare Kanjeng Nabi ana amalan loro lek dilakoni sae siji iman dumateng Allah lho totoane menungso ten iman lan takwane Pak nggih nggih lho makane siire pun terolak pun jelas nih kok tutu ayune tutu baguse ajine manungso munggo pangerane nggih mboten ini kok sing jawab rada ado-ado kabeh gak ketok iki ngajine demit-demit iki jane lek maneh ngono khol malih Bapak Ibu niki disalap ngajeng sedaya disekat ngoten mawon. Nah niki sing niki apa ibu-ibu lang ngrungokno video niki gak ketok yaine piye to nggih. Nah nggih to. Lho bener to niki. Nah mangkane lho mulyane menungso iki mboten krana apane tapi tingkah lakune takwae nang Gusti Allah pun gak usah jungjung pamer-pameran mulya niku Allah wis ngangkat dhewe lek wae dimulyake dene Gusti Allah contone niku Bunyai Sekar Dadu niki wong jenengan kenal ya ora kok iso jenengan melok khol coba ayo lek mboten dimulyake dene Gusti Allah gak bakal terjadi sing kok ngeten iki niki sudah berlaku bertahun-tahun nggih Pak nggih oh masyaallah lah kula jenengan ben iso oleh barokah katut ya niru wong sing dikholi iman ibadah tenan ana nang Gusti Allah lho niku menungso aji niku mboten krana napane gak ayune gak pangkate gak gantenge nglarak nang ngene iki tingkah lakune ibadahe pribadine nggih mboten mangko siire wapun les tutu ayune tutu baguse ajine manungsa munggo pangerane nanging atine budi pekertine tindak tanduke ing saben dinane tindak tanduke ing saben dinane ya Rasul salam ya Rabbi asa adfat yaji ya uailal judi wal karamin lagu napa Bu? Tumbas sae. Jenengan kok cek apale? Ngoten niku to. Mulyane menungso nggih mriku iku. Iman ibadah takwa nang Gusti Allah nang menungsa sak padan-padan sae. Niku menungso diangkat derajate dene Gusti Allah. Wis gak usah jor-jor pamer nasabe. Jujur kepingin dadi dimulyakno menungso lek Allah wis ngangkat bakal mulya dhewe Allahumma ngoten saniki pun padha rame insyaallah nggih oleh kula niki mboten kiai Pak wong kampung krana kepingin mbungano derek wong kepentingan dulur padha muslime jane kan tahun sing rene ngundang kula to kula mboten saged ya sakniki kula rawuhi tujuan kula mek mbungake mawon wong kiai mboten kula niki Pak. Wis padha kali jenengan lah nggih. Nah niki. Lho mulyane menungso nggih ten mriku niku. Ya contoh Bunyai niki nggih. Mangmula ayo kula kali panjenengan khol iki mboten namung mek selametan bancaan mboten. Kudu ana peningkatan kapan aku iso diangkat derajat dene Allah. Lek wong niku gelem takwa nang Gusti Allah. Lho dawuhe pun jelas. Jadi nyentelno derajat niku nang Gusti Allah. Carane piye? Tingkatno ibadahe, gatekno perintahe Gusti Allah. Lan jane dipanggil Allah ya ndang budal yuk. Wong Allah manggil yo gak tau budal.
Lho adzan lah panggilane Gusti Allah nggih. Wong kadang-kadang niku kadung delok TV yo lali yo. Adzan wis bengok-bengok suwe pujiane welo-welo kan sing budal. Aha dikandhani kok. Yo ngono njaluk dituruti mbek jeragane. Wong lek budal niku gelek telat, nggih mboten. Untung gak dipecat sampean untung-untungan niku. Kok jeragan donya pun tebal. Wong pabrik coba telat ping 3 langsung merah, meneh aja kejo prei. Nang Gusti Allah wapian Gusti Allah niku. Jenengan golek telat. Nggih yu, nggih. Nggih ngoten kok. Wong salat subuh adzan jam mono, salate jam 6. Usolli fardhon kesiangan. Piye ngoten niku. Lho monggo mari peringatan iki ndandosi awake dhewe-dhewe. Ben mulya dunyane ya dimulyakno akhirate. Sebab janji panjenengan iku gelem ibadah sing tenanan, takwae ditenani panjenengan apa kebuatane dicukupi Gusti Allah. Lho desa nggih ngoten, Pak. Desa kepin barokah jare penata apa? Jare sambutan mau. Kepin barokah desane, barokah anak keluargane, barokah umure, kuncine takwa nang Gusti Allah. Mergo dhewe Allah ngoten. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lamun penduduk desa padha iman lan padha takwa, la fatahna barakatim minas samai wal ard. Gusti Allah bakal buka pirang-pirang rahmat, pirang-pirang barokah. Sing teko langit bakal didokno, sing ana bumi bakal ditokno. Lek masyarakate umati menungsone padha iman lan takwa dene kang Gusti Allah. Lho niku mangmula pumpung sik kesempatan iki liwat artian khol niku jenengan di samping iling-iling dawuh lan iling-iling sejarah punya Sekar Jadu jenengan nggih kedah niru. Kok iso mluya piye? Oh, punya ini iman takwane tenanan. Kitu niru iman takwane ditata sing sae. Sing biasa salate segelek karen, mari peringatan kudu gak oleh karen nggih Bu nggih. Nggih apa meneh salat subuh ilang. Nggih yo tenanan ngoten to nggih. Lho nggih, pompong sik ana kesempatane. Wis mati kan ibadah. Mboten saged. Lu sembayang sak gurunge disembayangi, zikir tahlil sak gurunge masa ini kan aneh to nggih. Tahlilan gak arep. Sapa langgar masjid gak tahu, bareng mati digonang masjid. Niki jenenge mayit salah alamat. Di mana ya apa? Wong subuh masjid wis matek. Urip gagak ambane jangkep, awak sehat gak budal. Ana adzan pura-pura dublek. Nggih. Ayo mari peringatan iki. Yo bab menika diundang maneh ya wis. Lho ya iya wong iki dandane awake dhewe-dhewe to. Ngaji niku mboten nyemoni, niat ndandosi awake dhewe-dhewe. Nggih, sing ana nasab gak sambung ya gak usah tersinggung. Oh, aku keliru ya dibeneri ngono lho. Kok tambah sing ngilingno tambah dilokno aja. Lho nggih mboten. Lho umpama kita ana kesempatan iling pekilingan ngilingno awake dhewe. Ngoten, mbak usah ngilingno wong liya, awake dhewe gurung karuan bener ngoten lho. Mangane lho nggih to. Allahumma barik lana fi Rajab. Niki banjarine enten mboten Mas? Pun mulih. Nek durung ya ditabung. Jen ketok mriyang ngoten to nggih. Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana. Allahumma sareng-sareng saya wa sa'bana wa ballighna
lana dhunubana. Mumpung sira urip ibadah kanthi tertib, ngilingono yen wis mati ora bakal bisa pani. Mumpung sira urip ibadah kanthi tertib, ngilingono yen wis mati ora bakal bisa bani. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan ighfir lana. Allahumma mumpung sira suke ngamal tanpa pamrih, ngilingono yen wis mlarat rina wengi namung sambat. Mumpung sira suke ngamal tanpa pamrih, ngilingono yen wis mlarat rina wengi namung sambat. Allahumma Ramadan ighfir lana. Mumpung sira waras ibadah kanthi ikhlas, ngilingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Mumpung sira waras ibadah kanthi ikhlas, ngilingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Lha ngoten to nggih. Nggih, cekku mboten kula tok sing ngomong ngoten to nggih. Wah, imbang ngeten iki. Mulai bareng padha kesele. Lha ngoten to. Kula tok sing ngomong jenengan mulai leha-leha to nggih. Dadi kula kali panjenengan iki ben dadi katut wong sing dimulyakno dening Allah ya donyane ya akhirate ngene ku kudu mbina lan ningkatke iman lan takwane nang Gusti Allah. Apa sing diperintahke Gusti Allah ndang lakonono, kesempatane saniki. Wong kadang-kadang dikei sehat kon ibadah mok bareng loro baru eling Gusti Allah. Gusti mbok diwarasaken kula gadhe sembayang biyen malah damel apa ae ngoten to. Nggih, sehat ngeten iki ndang-ndang ngoten to. Supaya kula jenengan dicintai lan dibarokahi diridani dene Gusti Allah. Wong urip janji diridani Allah bakal kepenak, Pak. Masih mboten sugih.
Apa jaminan wong sugih mesti kepenak gurung karuan. Kadang-kadang omah magrong-magrong, montore mengkilat, sambatane kaya omah dikepuki ya. Nggih mboten? Iya gurung tenang to niki. Ana wong Pak mangane pas-pasan, sing dipangan saiki entek saiki meneh golek maneh, tapi ya dunung ngono. Mbek bojone rukun, anak yo manut-manut, nggih mboten? Ngoten. Mergo kebahagiaane wong urip niku ten imane, lek imane wis ditata sae, Allah taala maringi ketenangan hidup. Allahumma muga-muga mari sak peringatan iki saged nata awake dhewe-dhewe nggih. Lho nggih cek ana gunane khol peringatan ben iso niru bunyai Sekar Dadu. Lho ngono lho. Nggih mboten? Lho nggih apa sing dipamerno kula jeneng Allah taala? Sampeyan kate pamer apa sugine? Sak pira sugih sampean? Lah sugih Gusti Allah lho. Wong kadang wong dikir segini petentang-petenteng, aku paling sugih. Dipites Gusti Allah entek, Pak. Diusap tak entek, nggih mboten? Lho nggih. Jenengan diparingi donya, diparingi sehat niku termasuk diuji dene Gusti Allah. Lah dikek awake sehat, sing sregep ibadahi, dikek sugih sing loman, wis melarat lagi kate sedekah. Dipangane angel. Sugih ben jaluki meneng ae pura-pura budhek. Ana sumbangan tutup lawange. Nggih. Ku panitia liwat buka maneh, kon liwat maneh tutup maneh. Wis. Wong model ngeten iki diuntalno kali ke iwak garep, Pak. Diuntal boyo dilepe maneh. Pahit. Nggih ya. Ya Allah. Lho nggih niki. Lho urip iki dituntut dening Allah kok ibadah. Allah taala niku mboten nuntut kata-kata ten jenengan. Jenengan kurang ya apa Gusti Allah ngingoni jenengan? Gratis kabeh. Dikai mripat, ketap, ketip. Yo gak pakai sekakel, yo gak rusak-rusak. Wong pakai sekakel yo nyoba yo. Sekali gawe anak sampean duli nang tambak, oh gak iso merem, gak iso melek jenengan ya, Pak. Oh niki otomatis Gusti Allah. Kedah disyukuri carane piye? Gatekke perintahe Gusti Allah, ngoten lho. Nggih mboten? Lho nggih kula jenengan diparingi iso ambekan, kempes mlebu metu ambekane gak tau entek pirang-pirang taun. Niku kemurahane Gusti Allah. Mbok lek diperintah niku ya manuta, ngoten nggih mboten? Nggih, mergo Allah taala merintah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah. Memula sing dikai sehat dan sembayango, sing gurung ndang ilingo ndang tobato, nggih mboten? Nggih lho. Mergo Allah taala ndadekke kula jenengan kengken nyembah mituhu marang sing gawe urip, nggih niku Gusti Allah. Lho ngoten. Lho masalah nyambut gawe, Pak. Wah esuk nang tambak jam 11 mulai salat sik. Wong sregep kok balik maneh. Monggo. Caring terus gak mulai-mulai. Asar mulai salat sik. Kok mari asar balik maneh sampai greget sampai gegere ireng enggak apa-apa. Yang sregep kok. Sing penting ibadah aja dilalekke. Lah ngoten nggih. Nggih. Lho masalah nyambut gawe monggo. Numpuk donya ya oleh. Lho bangun ngeten iki, Pak. Kula ben sik anyar-anyar mriki dereng ngeten iki. Sanipun sae kok ngeten iki, ya ana donyane, ana bandane nggih mboten. Lho sing iso ana bandane ya sing duwe duit. Berarti wong Islam niku oleh golek duit, sing gak oleh moto duiten. Pokoknya ene gak oleh. Mangan wareg oleh, kawareken gak oleh. Lho nggih mboten. Pokoknya ene gak oleh, iki kelbin. Lho iya. Duit akeh oleh, kaken gak oleh. Bedegel jare bapak, yo tambah gak oleh. Lho nggih ta. Mamura sik dikek sehat ngene ndang ibadah, ngoten. Syair mau niku. Mumpung sira sik urip, ibadah kanthi tertib lho. Ojo wis lagek wis innalillahi kate sembahyang, jare malaikat kasep dul. Awakmu dikek umur sakmono suwene mek goyang dulin tok, mek seneng-seneng tok. Lho nggih to. Niki penting sangat kula sampaiaken. Padha iling pekilingan, kong kula jenengan kabeh antri mati, nggih mboten?
Nyuman ngenteni giliran ngoten mawon to. Kapan Mbak yo gak ero pokoke penting ngenteni giliran. Oh gak usah di kapan mesti teko dhewe. Nggih mboten. Semen gelem gak gelem mesti teko. Nggih mboten, Pak. Nggih, Bu. Lho nggih. Mangkane ngenteni iki ayo ambek golek sangu. Sangune yo ibadah nang Gusti Allah, mergo sangune mati mboten donya. Nggih mboten. Lho nggih to. He he lha kok padha mingkem kabeh piye? Bu Bu. Tilem. Mboten ya dijawab, mboten kok mlungu ae to. Oh, telat. Wah, wis telat e. Lek berkate telat protes. Selawatan telat tambah guyu piye ngoten iki. Ya sing apik ta. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Iwa pandeng ono iwa sepat percuma ganteng orang kelem salat. Iwa hiu iwa papat percuma ayu orang kelem salat. Sakarepmu seneng satututmu siji wae eling pesenku aja lali ibadahmu dolan ato sakeselmu turutono karep uripmu siji wae eling pesenku aja ninggal salat 5 waktu aja ninggal salat 5 waktu.
sholli ala Muhammad. Jadi pesen niku wau jare Kanjeng Nabi ana perkara lek dilakoni bakal gak ana sing ngimbangi kebagusane lan keutamaane barang loro iku. Siji iman dumateng Allah. Lho lek dijabarno iman mboten namung aku percaya mbek Gusti Allah, mboten namung ngoten kemawon. Diucapne secara lesan, diyakini ambek ati, dipraktekno kali amali liyah. Ono wong kok lambene aku iman Gusti Allah tapi salat gak tahu salat. Ngaji ora gak gelem, poso ora. Lho niki iman piye imane lho? Ya kudu dibuktekno mbek tingkah lakune. Allah merintahke poso ya poso, insyaallah sak tawis malih bakal kedugen wulan suci Ramadan. Posone diestokke nggih Pak Ibu. Nggih, khusus salate aja gampang ditinggal nggih. Wong salat niku gampang, Pak. Wong kuncine nek panjenengan salat mampu kali ngadeg, mampu salat kali ngadeg. Gak iso salat ambek ngadeg, salat kali lenggah. Lenggah mboten saged ambek turu. Turun lho, Pak. Turun mboten saged pakai isyarah. Ketap-ketip Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isa ngono piye? Ndak apa-apa. Lu ketap-ketip pakai isyarah gak iso disembayangi menit jono beras. Wis terakhir kok. Nggih piye? Lho nggih Mas, sing nom-nom salat aja ngenten semoyo. Lho kok salah, Bah, sik nom-nom kok salat barang. Ngenten tuwek. Sampeyan mani jaminan umur sampe tuwek. Wong kadang-kadang sing nom-nom mati dhisik dadakno. Sing tuwek malah diwet-wet di malaikat. Ojo coba-coba, ojo ngenteni tuwek. Pongko deng kesempatan dang salat. Ngoten to nggih. Nah, mangke Ramadan posone aja sampai tinggal. Ngoten. Lho salat niku penting sangat. Sampai saking pentingnya salat, Gusti Allah maringi perintah niku mboten melalui malaikat Jibril. Langsung Kanjeng Nabi madhep Gusti Allah diperintah salat. Ngoten. Beda poso wae. Lek poso melalui malaikat Jibril, haji melalui malaikat Jibril, poso Ramadan derek emang melalui malaikat Jibril. Lek poso lek salat mboten. Mang mulai ibu-ibu gak ono alasane. Ngkon salat kok repot. Sing dagang yo ana apa bawong sing tuku kathah piye? Oh sampean nurut Mekah. Mekah Madinah katanya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung buyar Pak sing tuku, Pak. Oh langsung tuku tutup, langsung sembayang kabeh. Oh Indonesia niki wong rada mbedhik-mbedhik ana adzan gak pate ngrungokke. Lek urip njaluk barokah, barokah piye ngono. Iso barokah lek patuh ambek sing maringi barokah nggih ngoten mboten. Nggih to, nggih. Nah niki kedah monggo dilatih sareng-sareng pek tambah panjenengan tambah kepengin oleh akeh. Ngajine salate ditenani, usahe kepengin lancar, ngajine salate ditenani nggih mboten. Syukur berjamaah nggih Pak nggih. Nggih. Lu salat mboten saged tinggal. Mangane Gusti Allah pun ngestake dawuh ten Quran ngoten, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Lho. Sak temene salat wis diwajibke dening Allah, mawquta, waktune wis ditentokno mboten oleh leren-leren digeser dhewe. Mergo penggawean sing akeh kuwi tak rapet salat zuhur ambek asar. Kok cek enak piye? Kok gak dirapet ping 5 pisan. Zuhur, asar, maghrib bisa subuh, meni prei. Mari lembur kok. Mboten entuk ngoten nika. Waktune wis ditentokne Gusti Allah. Wanang wadon pokok ngaku muslim, salat jok ditinggalke. Nggih Bu nggih. Repote piye? Mboten oleh. Lho. Mulai nuruti repot wong urip gak ono lerene, Pak. Nggih mboten. Saiki nang tambak resik-resik, mene njegurno, meneh-meneh njaga, mari ngono panen. Lho kapan lerene? Yo gak ono lerene to, nggih. Sing dagang yo ngono.
Kalau dagangane kulaan meneh laris maneh gak leren-leren to ngeten iki. Nggih mboten? Lungge to. Repoti dadi pedagang salat digawe gampang apa maneh dagangane laris durung salat ngakune uwis salat Allah Taha salatullah la yasin repoti dadi petani salat kadang gak mesti apa maneh wayahe tandur salat diundur-undur salatullah Allah Taha salatullah repoti dadi Pak Camat mikiri masyarakat kata opo menelek wayah pemilu dina wengi ora iso salat Allahumma sholli ala Muhammad. Sak terus hadis sing nomor loro, wong iku amalan sing dilakoni wong iso luwih langkung utama yaiku aweh manfaat nang sederek padha islami. Mamula kudu sing rukun, tukaran ndak oleh, nggih mboten. Masalah ku ana perbedaan biasa, wong pancen urip iku gak padha, nggih. Ojo maneh sak dusun ketingan, Pak. Lho kula jenengan sak omahe gak padha. Duwe anak 5 yo gak padha. Situ senengane bal-balan, situ senengane lagu dangdut, situ seneng pengajian. Kok TV-ne situ iso geger, Pak. Rong dina pecah. Ora rebutan remote to. Nggih mboten. Iku lagek keluarga mek 5. Apa maneh sak pedukuhan ngeten iki, yo tambah bedone kathah to, nggih mboten. Mangkane sindirane Bang Roma pun leres. Lain lubuk, lain kepala, lain pula hatinya. Gimana? Ada yang pendengki, ada yang berbudi. Gimana? Ada yang peramah, ada pemarah. Oleh marah kabeh buyar to nggih. Mangmula ana sing rada tegangane tinggi, situ ngalah. Lho ngoten to. Dadi urip bisa rukun, aman nggih mboten. Wong sing iso manfaate nang wong liya aja ngatelno atine wong to ae. Urip dirukunno, mbek tangga diwawi nggih mboten. Gak urung kula sampean dikapak-kapak ya boto tangga nggih mboten. Panjenengan larane ten mriki, gak kira wong Jogja sing mara, Pak. Mas aku lara, ya gak iso langsung. Ya njaluk tulung tangga-tangga dhisik, mbek tangga gak wau. Piye? Lah mbek tangga kudu sing rukun, kurang uyah iso njaluk tanggane, nggih mboten. Ngono kate gak wau, kurang asin bingung. Krana gak ana sing dijaluki, opel dilebokno, ya asin yoan. Nggih mboten. Ah niki makanya jare Kanjeng Nabi perkara niku sae siji iman dumateng Allah dipraktekke segala imane mantun ngoten ngekeki manfaat nang sak padan-padane. Mergo wong urip boten saged urip dhewe, molek urip sampai mati butuh tangga nggih mboten. Mangmula monggo sareng-sareng sak marang nggih pun. Lho pun cukup suwe niki Pak nggih. Ya kapan-kapan diundang dhewe ngoten lho nggih. Lho yo nggih ta muga-muga. Lho kok nggih kok Bu sampean kok kurang mawon to. Wong gak melok ngundang kok cerewet. Repot iki nggih. Bu. Nggih mugi-mugi sareng-sareng kentuk manfaat. Paringi barokah. Panjang umure,
istiqomah ibadai, diparing tetep iman lan islami, diparing rezeki kang halal lan thayyiban mubarakan, anake saleh tur salihah, diparing rezeki kang turah-turah kanggo ngramet bocah-bocah ben dadi bocah sing genah saleh salihah, karene didamel kisah Mekah Madinah. Al-Fatihah.